puas loh ID. Tunggu pejuang mangkat esok bali wengi, tetap semangat, tetap kerja keras, rasa gagas kiwa tangan, rasa gengsi karo pekerjaanmu mergo kabeh pekerjaan iki padha ora ono sing beda. Wong wedoke mung butuh wong lanang sing kerja, butuh wong lanang sing mung gedheke rupa. Tak omong yo, wong wedoke ora bakal nyawang sepiro bagusmu, tapi wong wedoke bakal nyawang sepiro semangatmu. Anggone golek rezeki dinggo nafkahi.